Apa meneh pengantin anyar? Pengantin anyar entut mawon mambune nanas. Oh, aku wis ngalami. Jebule malam pertama kuwi rasane grogi banget Bu ya. Saking grogi nanti wetenge pating kruwes. Mbah Kakung badhe moto sinten? Mumpuni sing langsing niki, Mbah. Nggih, kok kebablasan karo garwa sing sebelah mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, kata sakula hormati nuninjing kan tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Subari ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Gus Salam selaku pengasuh pondok pesantren Al-Fisalam ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing telatah Kelurahan Kedawang ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kota Semarang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Wali Kota yang dalam hal ini diwakili oleh Ibu Camat ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Banyumanik, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Eka Kriswati selaku Camat Kecamatan Banyumanik ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Afif LC selaku Ketua DPRD Kota Semarang ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Banyumanik, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Daramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para tokoh masyarakat, tokoh lan tamu undangan ingkang boten dalem wiji-wiji asma karimipun saestu boten ngira-ngira hormat kula ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah Kelurahan Kedawang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Abdul Mukti SE selaku Lurah Kelurahan Kedawang beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Luwian kala wingi dadi pengantin anyar. Beserta Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Kedawang dan seluruh aparatur saking Kelurahan Kedawang, mugi-mugi berkaipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu Kepala Kelurahan se-Kecamatan Banyumanik ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu Purna Lurah se-Kecamatan Banyumanik ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar pemerintah kantor Kelurahan Kedawang
Wabil akhos dumateng Bapak Mukhlisin selaku ketua panitia dan seluruh keluarga besar warga Kelurahan Kedawang, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kedawang. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, Karfa Karda Fatayat ingkang kula banggaaken, boten supe dumateng Linmas saking Kelurahan Kedawang ingkang kula banggaaken, boten supe Ibnu IPPNU Karang Taruna wonten Kelurahan Kedawang ingkang kula banggaaken, boten supe dumateng jamaah Maulid Cimtuduror, jamaah sholawat ingkang kula banggaaken, sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg mergo kepanasan, duduk lemprakan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplet raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajiane cekapan tuntas bojoku njaluk diambung. Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Pengajian akbar warga Kelurahan Kantor Kedawang ngontenaken merti dusun sedekah bumi karena ternyata ngendikanipun Kanjeng Nabi nikmatani maghbunun ala kasirin minan nas as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso adalah nikmat sehat dan nikmat sempat. Mula saking gede raose syukur warga Kelurahan Kedawang kaparingan nikmat ingkang boten saged kaetang jumlahe, saged sugeng jumeneng wonten inggene bumi Kelurahan Kedawang sampai ndamel gunungan sayur, sebab ternyata Kanjeng Nabi titip pesen kali Abidar, jaditis safina fa innal bakhru amik wa khuzizada kamilan fa innas safarob ba'id. Perbaikilah perahumu karena lautan ini sangat dalam. Cari bekal yang banyak karena perjalanan kita masih sangat jauh. Kula panjenengan sedaya urip teng alam dunya, datang ke dunia dalam keadaan kullu mauludin yuladu alal fitrah, keadaane sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radhiyatam mardiyah, harus dalam keadaan ingkang sae juga. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang selamat, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dalam keadaan ingkang selamat ugi. Maka panitia ngontenaken pengajian akbar sampai nanggap mumpuni, dudu lagi sombong, duduk lagi pamer, tapi menandakan keguyup rukunan Kelurahan Kedawang. Tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Bu, panas, alhamdulillah, disyukuri. Soale menungso niki innal insana khuliqa halu'ah. Menungso niki dasare makhluk yang sukanya ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula,
Giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso, udan benter Jawa panas kabeh nikmate Gusti. Sing sami kepanasan sampai deleweran keringete, sampai blopor celake, mudah-mudahan dadi melu blopor dosane, blopor penyakite. Setelah kula ngadeg, kula meniteni dan menengeri, nembe kula mriksani ana kloso munggah sirah. Mboten napa-napa niku ana dalile diagem mawon. Wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an takrahu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata niku kloso tiker ditumbas harganya 5.000, betul? Lah dituku rego 5.000 kok mau ngarep dibokongi. Remeh plus sepele banget. Barang dituku kok mau ngarep dijagongi. Tapi ternyata barang sepele menika wau dijagongi dibokongi plus dientuti pisan. Bareng panas kok bekas bokong munggah mustaka sirah. Berarti klosone nderek mulya mboten? Mulya. Artinya sengit karo wong aja berlebihan, karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau, betul? Laras. Niki pun mulai cocok dereng ngaji karo mumpuni. Cocok, nek cocok berarti ngajine sekedap napa dangu? Oh, kira pengertian karo pengantin anyar. Bu Camat dalem minggah jam 12, berarti mangke mandap jam pinten? Menawi eseme Bu Camat niki mesti mbelani wargane. Pak Lurah Kedawang ingkang pundi piyantunipun? Oh, menika subhanallah. Menawi lurah menika PNS nggih. Berarti mboten pikantuk bengkok sawah. Pantesan Lurah Kedawang kok kuru gering. Mboten. Pak Lurah Kedawang piyayine kuru karena ahli tirakat. Panci kedah ngaten Pak Lurah, PNS nggih kedah remen poso ben gaji bersih tur barokah. Tepuk tangan dulu buat Pak Lurah. Nun sewu ya Lur. Dados Pak Lurah nggih ngersakaken pengaosan dalam rangka ngundang mumpuni. Niki kinten-kinten badhe sekedap napa dangu? Ngendikane Pak Lurah bijaksana, terserah wargane kula. Siap. Tak takon sepina malih. Assalamualaikum. Sampai pojok sebelah kiri halo. Belakang sana assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Lho niki lurah-lurah pejabat seneke luwih turah-turah niki. Ngeten, jenengan mboten keduman snack. Mula melu urunan. Sing mboten keduman snack tetep rezekine sing barokah. Ngajinya mau sebentar apa lama? Sekedap napa dangu? Nantang perkara niki. Ukurane dangu teng Kelurahan Kedawang pinten jam? Ya sing manusiawi to. Kula minggat jam 12 berarti mangke mandap jam? Jam pira? Jam 2 sore. Berarti ngajine 4 jam. Onten teng mriki Kiai ceramah 4 jam. Onten. Kiai sinten? Nyong. Mumpuni ceramah 4 jam. Ki ngundang apa ngontrak sampean? Ngaji kok 4 jam jebule Piai Kedawang mriki Pak Lurah geragas-geragas. Ceramah 4 jam mandhape jam kali sonten berarti salat zuhure 2:30. Oh, modele wong kota Semarang.
Duhur ke asaran, asar ke maghriban. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Amin Allahumma. Sedekah bumi merdi dusun, maaf, bukan acaranya orang Hindu, bukan adatnya orang Buddha, tapi ternyata raos syukur kita urip ning bumi, makan dari hasil bumi, aktivitas ning dhuwur bumi, maka jangan punya sifat langit. Karena kita berbisiknya ke bumi, maka doane sampai tembus langit pitu. Pramila kula panjenengan sedaya raos syukur dipun paringi iman Islam, sehingga dinten menika raos syukur warga masyarakat Kelurahan Kedawang iso urip nyaman, enak tur kepenak. Sebab nopo tesi diparingi urip. Bisa disebut hidup karena kita masih bernafas. Maka nafas kita dalam sehari-hari untuk bisa dikatakan hidup, maka satu hari kita harus nyedot sekitar 2.880 liter oksigen dan harus nyedot sekitar 11.000 liter nitrogen. Kita urip niku karena dino-dino ambekane nyedot oksigen campur nitrogen. Padahal di rumah sakit informasi terbaru 1 liter oksigen harganya Rp25.000. Nitrogen 1 liter harganya Rp10.000. Ping 2.880 liter oksigen tambah malih 11.000 liter nitrogen. Piro Bu? Kuakeh jawabannya, aku direwangi mikir. Belek ngaji nganti jam 2 sore. Ulang. 2.880 liter oksigen ping rego 20.000 sama dengan 70 juta rupiah. Ditambah 11.000 liter nitrogen ping rego 10.000 sama dengan 111 juta rupiah. 111 juta rupiah ditambah 70 juta rupiah sama dengan 183 juta rupiah per dinonggo ambekane trok. 185 juta rupiah ping 30 dino sak bulan, maka sama dengan 5,5 miliar per bulan go ambekane. Ojo gugupen to. Tekan ngisor bedrung tak tok. 5,5 miliar per bulan ge ambekan, padahal dalam 1 tahun ada 365 hari ping 185 juta rupiah, maka dalam 1 tahun kita harus bayar sekitar 62 miliar rupiah per tahun. Tapi nyatane Gusti Allah maringi kula panjenengan sedaya nafas ambekan dina-dina niki gratis. Mula kudu gede syukure lan optimis karo nikmate Gusti. Kudu percaya dina ngesuk saking welas asih Gusti Allah kalimpiyayi menungso. Maka ternyata jangan sampai uripe kula panjenengan sedaya ngibadahe melehoi. Sebab ternyata kemarin di Belanda ada mantan Perdana Menterinya bernama Dries van Agete, usianya 93 tahun, bersama istrinya, umurnya sampai panjang tapi ngapunten rodo penyakitan. Dia berobat ke rumah sakit yang bonafit di dunia, ternyata nggak mantun-mantun dan akhirnya stres putus asa, sehingga Dries van Agete bersama istrinya melakukan eutanasia. Apa itu eutanasia? Suntik mati tapi legal, pakai undang-undang dan sah menurut negaranya. Ternyata wonten inggene negara-negara maju ada sekitar 10 negara maju membolehkan eutanasia atau bunuh diri secara legal. Di antaranya adalah Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru.
Selandia Baru niku saking daerah Kelurahan Kedawang lurus metu Jalan Raya tekan pom bensin bablas nyebrang gili ana kolam renang Diponegoro tesi lurus mawon ngaler nah niku Selandia Baru. Gumune sampean ya percaya. Ternyata ada 10 negara maju membolehkan eutanasia atau suntik mati bunuh diri legal. Dengan alasan apa? Yang pertama, alasannya suntik mati adalah hak prerogatif setiap individu, adalah melakukan hak asasi manusia. Yang kedua, ngakunya negara maju eutanasia adalah justru suntik mati ben boten merepotkan keluarganya. Supaya ketika cepat mati ben boten diurusi macem-macem karo keluarganya. Dan yang ketiga, ngakune eutanasia adalah mati bermartabat. Kalau negara maju punya konsep pemikiran begitu, kalah karo wong Kedawang. Kenapa kalah karo wong Kedawang? Ingatase Piai Kedawang mung dadi buruh pabrik paling gede-gedene sak wulan gajinya 3 sampai 5 juta. Anake 7 dadi wong kabeh, longko sing dadi cempe. Kuwi anak 7 sekolah karo mondok ngaji kabeh yang biayanya modale kathah. Maka ternyata Piai Kedawang bahkan masyarakat Indonesia walaupun negara kita bukan negara Islam tapi negara kita masyarakatnya mayoritas beragama Islam, kita paham ngendikanipun Gusti Allah orang yang bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina ngesuk temen deneng tengu. Halo halo, ibu tahu tengu enggak? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Tengu Pak, Cilacap ngerti tengu, dugi kota Semarang nggih pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune kathah berarti kan tengune duwe anak. Nek tengune duwe anak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Wong uripe pating slempet neng kelek. Lah urip ning kelek kok ambekan dia napas. Kalau napas berarti tandane urip. Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti duwe rezeki. Sampai tengu uripe pating slempet ning kelek ora keliwatan dijatah rizki karo Gusti. Moso yang mantan perdana menteri kelasnya negara maju kok diparingi penyakit kepingin bunuh diri, berarti kalah karo tengu. Pramila kula panjenengan sedaya dipun paringi nikmat ingkang luar biasa sampai ngontenaken sedekah bumi niki kon podo gede syukure karo Gusti Allah. Justru kita niki orang yang bermartabat. Kalau negara maju kepingin bunuh diri hanya dipun paringi penyakit, ora eling karo Tuhannya, maka kita lebih bermartabat lagi. Soale nopo? Maaf, wonten inggene kelurahan Kedawang mriki kalau ada Muhammadiyah ataupun non sewu sareng kali NU, maka ngapunten di samping ada sedekah bumi, kalau kita habis ditinggal sedo oleh keluarga biasane onten namanya kenduri slametan sahur tanah corong gen kula Cilacap. Sami mriki nggih wonten diwastani napa? Sami dalam sur tanah, nyaur tanah. Oke, Indonesia itu ada sekitar 720 bahasa yang berbeda.
Kalau kemarin ada pemuda Indonesia di dalam podcastnya niku justru viral gara-gara menyebutkan bahasa Indonesia adalah miskin bahasa, tepat tapi kurang etis. Bukan miskin tapi kurang kosakata. Kenapa Indonesia kurang kosakata? Karena Indonesia terdiri dari pulau-pulau dan beberapa budaya plus adat. Di negara-negara lain kosakatanya jumlahnya sudah jutaan. Tapi Indonesia baru ratusan ribu. Kenapa? Karena niku bahasa daerah kita masih Jawa Tengah saja benten-benten. Kalau wingi teng Pati daerah Kudus saur tanah nyaur tanah dipun wastani bedah bumi. Mantep toh bumine dibedah. Brebes Tegal Pemalang Pekalongan teng mriko nyebute buka tanah saur tanah. Cilacap nyebute nyaur utawi saur tanah. Cara mriki sur, mboten sur petuduk. Sur saur tanah utawi sur tanah. Ngapunten sangat. Sur tanah nyaur tanah itu bukan acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha. Tapi ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ternyata kalau kita yang hidup di dunia ini ditinggal sedo oleh keluarga sanak family, maka ahli warisnya dianjurkan ngontenaken sodakoan. Namanya sodakoah niku bisa berbentuk apa saja. Mula nek saur tanah biasane ken damel tumpeng. Leres nggih Pak? Nek tenggenan kula sego tumpeng plus ayam ingkung namanya. Mriki wonten ayam ingkung, diwastani ayam nopo? Ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Nek semutan karo slonjor. Nah, niki ngarep wis semutan kabeh. Mboten napa-napa, Bu. Ben benjenengan mboten diwastani ayam ingkung. Slonjor mawon mboten masalah. Ayam ingkung sikile ditekuk menandakan rasa sujud syukure makhluk karo Gusti. Mulai ayam ingkung sikile ditekuk ken gambaraken dadi makhluk ya sing seneng sujud karo pangeran. Mula tenggenan kula ayam tumpeng ana ayam ingkunge, ayam tumpeng, sego tumpeng, ayam ingkung sak lauk pauke. Tapi hari ini genan kula ada yang sudah rodok modern, ben boten terlalu sibuk lan ribut, akhirnya ndamele mentahan. Sego tumpenge digantos kalih wos beras, lajeng tigane mentah, lenga Jawa utawi lisah kangge goreng niku ingkang gelasan, kecap lajeng gula pasir, gula kopi teh, sak pepeke sembako dipun gantos mentahan. Apa boleh? Boleh. Wong niate kan sedekahan. Karena ngantikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kalau kita ahli waris mengadakan sedekahan malam pertama, maka yang tengah alam kuburan entuk kenikmatan nganti dino ketelu. Kita ngontenaken sedekahan nelung dino, cara nggen kula nelung dino. Sami kali mriki sedekahan malam nelung dino, maka sing teng kuburan entuk kenikmatan nganti dino kepitu. Kita ngontenaken sedekahan mitung dino, sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dino ke-40. Kemudian keterangannya dilanjut teng kitab Durratun Nasihin, acara matang puluh nyatus mendak dhisik, mendak 1, mendak 2, nyewu sampai acara haul, bukan acara orang Hindu, bukan acara wong Buddha, tapi bentuk birrul walidaini, bagusi tiang sepuh. Maaf wong tuane wis gak ono, tapi ternyata kemanfaatannya masih dinikmatkan oleh yang masih hidup. Wonge wis sedo mati tapi kemanfaatannya masih dirasakan karo sing esi urip. Kan niku yang disebut mati bermartabat. Orangnya tidak ada tapi masih kemanfaatannya dirasakan karo sing urip. Niku mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong buat Islam. Wis gede tuh ndak tak diperintah kon keprok barangan ngono kuwi.
Berarti dadi wong beragama Islam bangga nopo bangga? Keren nopo keren? Keren. Sampai sedekah bumi niki bukan acaranya orang Hindu. Kita ngontenaken ono kenduri ono selamatan dudu acarane wong Buddha. Kabeh mau dalam rangka birrul walidaini, bagusi tiang sepuh, raos syukur bahwa hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya rupanya orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan aku iso nandur apa ya ben anak turunanku iso nyicipi tanduranku. Harusnya kita yang lagi jumeneng teng dunya juga mikir demikian. Aku iso nandur apa ya ben anak turunanku iso nyicipi tanduranku. Sebab ternyata teng alam dunya niki estafet nikilah, istiqomah nikilah yang paling susah. Nopo mali masalah bab sedekah bumi kula dipun paringi pirsa Kelurahan Kedawang pernah menduduki tingkat pertama masalah bank sampah bab kebersihan. Tepuk tangan dulu. Sik rada keringetan aku. Ngene iki kok ngaji nganti jam 2 sore ya Allah. Ibuke kuat. 4 jam kuat. Pak Banser bapak-bapak sanggup. Bapak sanggup, ibuke kuat, aku ora melu-melu. Napsi-napsi, mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Begini, nanti kalau kok terlalu panas, yang gak kebagian panggenan, yang sami jumeneng, mados lokasi ingkang sekecok ngaten nggih. Ning nggih sekecok-kecane, soalé ngapunten niki kita posisi ting lapangan. Boleh panjenengan berteduh, soalé ngapunten sangat ada satu ungkapan man arafa nafsih arafa rabbih. Wong iso maca karo kemampuannya diri sendiri, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Artinya kita ndak boleh memaksakan kehendak. Walaupun ngaji niku adalah sae, tapi kok badan pun lemes mergo dehidrasi kepanasan. Monggo mados lokasi ingkang sekecok. Ngaten nggih, Bu? Anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon trok aku. Soale kula nampi amanah saking panitia. Sebab niki amanah dados harus dan wajib saya sampaikan. Amanah dari panitia begini. Mumpuni wede kaya surat cinta. Mesti ki sing gawe ora ngerti nek aku payu rabi. Kaya kayane sing damel ki ketua panitia Pak Mukhlisin pundi niki piyayine. Oh menika piyantunipun ya Allah. Lek damel surat niki mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen iki? Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh pegawai kepemerintahan Kelurahan Kedawang dan warga masyarakat sekitar kantor Kelurahan Kedawang. Alhamdulillah. Dan kami telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni untuk acara Merdi Dusun Kelurahan Kedawang sudah sekitar 3,5 tahun. Kawi tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Seratane ngaten Pak, cuma kebablasan gene moco. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi ki basa planet ngendi iki? Dalam rangka ikut merewangi pembangunan makam Bukit Danggi dan makam Mbah Kramat. Leres niku. Menawi makam Bukit Danggi sebelah pundi? Ngecungi kuburan lamut jempol. Mriki ngonten adat kados niku. Ngacungi kuburan lamut jempol. Ya dilamut tenan jempole. Niki sakjane bahasa indah. Kuburan niku, makbaro niku tempatnya orang yang sudah meninggal dunia. Dan jempol niki adalah
kangge nunjukaken barang sae. Contoh jan putane jenengan jempolan Pak. Ngajine pinter, sekolahe nggih ranking setunggal, jempolan Pak. Dadi jempol niki kangge nunjukaken barang sae. Maksud mbah-mbah kesepuhan biyen nek ngacungi kuburan terus nglamut jempol, maksude adalah sadurunge ketekanan pati kon nglamut barang bagus. Napa niku nglamut barang bagus ken nglakoni barang sing sae. Kok malah dilamut temenan jempole. Berarti kuburan Danggi sebelah lor kidul wetan apa kulon? Wetan. Wetan. Mriko. Lah kulon sebelah pundi? Nah, stone ngacung dadi aku ngerti. Ibune makene kita takoni, kulon sebelah pundi? Jawabe mung ngene. Gara-gara mbok dikira kon lambut jempol. Kulon sebelah pundi? Untung nyong ngerti bahasa isyarah. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan makam Bukit Danggi sebelah mriko. Dan makam Mbah Keramat, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane kados niku. Sepindah panjenengan rawuh wonten mriki dalam rangka pengaosan. Kaping kalihipun pangapunten, panjenengan badhe diajak niki. Bukan disuwuni, bukan dipalak, boten ditodong. Tapi diajak untuk bersedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas mboten? Estu tenan. Nek ikhlas mangke antuke sedekah mastata'tum kata Nabi. Saya ulang, mastata'tum. Ngukur kemampuan. Sedekah sae mboten? Sae, tapi sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, lek sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motor PCX, gelange selengan nganti tekan sikut. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah kok 2000. Isin karo wudele 2000 solasi meneh. Ya duit tetep duit monine, tapi mastata'tum kata Nabi, sesuai kemampuan milih. Kira-kira jenengan badhe dadi wong melarat apa wong sugih? Sedekah umume wong sugih. Buruh tukang tandur, tukang matun maringi 5.000 10.000 kuwi banter. Betul. Tapi beda karo camat. Loh, akeh niku kan sesuai dengan kuantitasnya dan kualitas lek nyambut damel. Nek petani maringi 10.000 niku pun banter, tapi camat yo kebangetan. Pak Ketua DPRD rawuh mboten? Panjenenganipun Bapak Muhammad Afif LC, Ketua DPRD Semarang. Menika piyantunipun. Subhanallah, dari postur padaran perutnya kaya kayane lek dadi DPR pun balik modal niki. Nggak usah tahan napas Pak, DPR pun kados niku mawon sae. Piyayi lemu niku tandane makmur. Ya Allah, kula nembe mriksani langsung merep ana ketua DPR wajahe pucet. Maafan kula Pak DPR. Menawi ketua DPR maringi 10.000 ya ora pantes. Ora kewes, ora luas. Napa malih dapilnya daerah mriki? Dapil pinten Pak? Muhammad Afif, dapil 4 alhamdulillah. Sudah berapa periode dados DPR? Ping 3, Masya Allah. Ranguman-ngumani. Mboten.
Justru kalau sampai 3 periode berarti ada pembangunan niku saged diraosaken teng dapilnya. Pramila justru kalau memang rasa di masyarakat kok pembangunannya kraos, ono dana-dana aspirasi kan nggih Pak DPR, bangun masjid, bangun mergi. Alhamdulillah derek senang. Tepuk tangan dulu dong buat wakil rakyat kita wonten ing gene Kota Semarang. Ketua DPR maringi sithik ya ora kewes ora luwes to. Maka kotak infaknya sudah siap apa belum nih? Sudah. Kalau sudah siap naik satu teng panggung mriki harus dimulai dulu dari saya mumpuni yang sodakoh. Kenapa kok harus saya dulu yang bersodakoh? Soalnya nek aku ora melu sodakoh mengko tersiar kabar jere mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni kan repot. Ki gambare aku nyekel kotak amal rasa dipoto. Kok dikirane aku ki pengajian karo narik sumbangan. Niki baju hitam jilbab biru asisten saya. Walaupun asisten kula sing nyemplungke duite, tapi kan duite nyong. Tak kei ngerti disit, nggih. Niki pun dimulai dulu dari saya. Nggih. Lan jenengan persiapan ngrogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak ngerogoh sakathok. Oh bapake sarungan ora kathokan. Sarapa-apa sarogo-rogo silakan. Sudah dimulai dulu dari saya. Monggo Pak Banser saged dipun bantu. Sebelah kanan saged monggo. Pun mulai sodako hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak nggih ngrewangi bantu bangun makom Bukit Danggi kalian makom Mbah Kramat. Sumangga kotak infaknya muter saking kula muter wonten ing kene sedaya jamaah sinambi mau sholawat nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Pinter milih jebule. Wong lanang niku senenge sing ginuk-ginuk ternyata ya Allah. Subhanallah ya Allah ya Rahman. Atur lembah nuwun jebule kantun girirane ku. Nggih. Sami-sami Mbah, nggih. Jebulane pinter ya Mbah Kakung. Nggih. Nggih Mbah badhe madosi wayahe napa? Mboten napa-napa kersane. Badhe lungguh teng mriki mboten napa. Mangke pun jagani kali Pak Banser. Subhanallah. Wong anggar wis tuwa jebule ngeten iki. Wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi. Barang siapa didawokke ngumure bakal dikurangi nikmate. Tapi saka Mbak Kakung nyepeng HP kaya kayane. Nikmate wis kurang tapi setrume si gede. Soale ngerti sing ginuk-ginuk sing pundi ya Allah. Nggih sale niki tesi pengantin anyar Bu. Senajan dereng ginuk-ginuk alhamdulillah murbaut nggih tesi kenceng. Monggo pinarak Mbah. Matur mbanun sangat kalian sedaya rencang-rencang panitia. Insyaallah dari sedekah kita hari ini Gusti Allah janji kali panjenengan sedaya masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambarkan oleh pangeran kaya dene nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu mangke setiap tangkai cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700 mawon Allah tesi menambah jumlah pahala dipun tambahi kula panjenengan sedaya pahalane wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah nambah jumlah pahala
kagem piyayi-piyayi ingkang remen sedekah. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah kagem pembangunan makam Bukit Danggi kalian makom Mbah Keramat bentuknya yotro arto duit. Maka Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak melulu bentuknya duit. Digantos oleh pangeran diwangsulaken kali jenengan digantos bentuknya badane sehat. Sehatnya walafiat. Putra-putri soleh solihah. Keluarganya ahli ibadah. Semangat ngelampahi sholat. Keluarganya guyup rukun. Adem ayem tentrem. Usahane lancar, karirnya bagus. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah berupa uang kanggo nolak bala narik rizki kang beto manfaat barokah. Amin Allahumma. Alhamdulillah niki juga grup rebananya semangat sangat. Niki grup rebana jumlahnya pinten? Nggih, soalnya kula niku memang biasa nyawer grup rebana, qosidah, sholawat. Tapi sekedap jumlahnya ora akeh sakmene, Bu. Lo pancen biasane nyawer nggih bebungah tumbas es lah grup rebana 300.000, tapi tak delok miki tak hitung kok yo gede-gede. Jumlahnya kata, dados sing akhire sing ijo-ijo. Engkang menika tahfidz Quran sedanten. Alhamdulillah, duh ana tahfidz Quran barang iki ya. Kudu mundut ces malih niki. Niki sekedap nggih grup rebananya khusus dan penari sufi kula sawer niki. Nggih, sami-sami. Lah niku kan idepe mawon separo regane 2.500 to. Lah nggih. Kok kurang? Hitung dhisik aku lek nyawer piro kok kurang. Aku lek nyawer 500 kuwi hitung dhisik. Dibuka kuwi durung kok. Rasa duwil-duwil. Aku wis ana sing duwene kok diduwil-duwil ngono kuwi modele. Kena pajak sampean duwil aku. 500.000 kok jawabane kurang. Pancen menungso ki apa kowe? Menungso niku langka cukupe, dikai 500 yo kurang. Engko niki tahfidz Quran saking pondok pesantren Gus Salam. Alhamdulillah, berarti niki pondoke tahfidz Quran ugi. Masya Allah. Derek engko dhisik Pak, ta persiapan wong aku yo. Sanggup pira aku mau ya. Mobile kula ting pundi niki? Mboten napa-napa. Asisten kula sugih, kula enten siap nalangi dhisik. Loh, nyawer mangke niki 500, nggo makom mangke niki 300, wis 800.000. Sangune pira aku mau nyangoni 1.200.000. Lah ki anu jenengannya pengarto niki Budhe wis aman lah ra apa-apa. Engko gampil teng wingking Gus Salam ya Allah. Ki jane si sedekah wau kan kula matur ngajak sedekah malah kok aku sing kepala iki rasane. Muga-muga dikantos rezeki kang langkung barokah. Amin Allahumma. Nggih menungso kadang-kadang ngaten niku Bu. Menungso gedhe syukure tapi kadang nggih kurang sadar dirine. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, bareng disawer penari sufine gelem mubeng ya Bu ya. Boro-boro ngucap matur nuwun malah jarene kurang. Mun pinten lek masuli rasa repot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Niki nggih pondok pesantren Salam. Alfi salam niki nggih tumbas nasi padang. Nggih, sami-sami didongake niki santri ngapunten Budhe. Dongake santri-santri kita sing sami lagi ta'alum teng pesantren. Ya Allah lek ngitung ya aja ning kene to. Buan sreke piye kok mentolo ning kono ya Allah. Pindah. Niki ndak enak dipandang ngapunten. Mboten sekeco. Teng mriko wingking panggung Jan.
sepola-pole banser ngono ki jan. Mindo gaweni banget yakin. Ketara ki banser lek diklat nembe sepisan niki modele ya Allah. Pinter le alasan belek ngitung karo ndeleng mumpuni ngono jarene. Kok dikirane aku rai-rai mata duiten apa? Lek ngitung jare ben delok raine mumpuni. Mula kula nggih jujur mawon radi curiga kali jenengan. Kula yakin tumplek-plek jenengan rawuh mriki kepanasan ora keduman sanak yo meneng bae. Aku ki curiga. Jenengan rawuh mriki mboten namung sekedar pengawasan, tapi kaya kayane penasaran karo pengantin anyar. Kenapa saya curiga begitu? Sak dawan aku mlaku kengkene ngono nganah ngene, ibu-ibu pada bisik-bisik. Oh iya mumpuni mlakune beda ngono. Ya Allah, sembarang nganti mlakune bunyai yo nganti dititene karo jenengan. Nggih, monggo-monggo lek ngetang teng wingking mawon Pak Banser. Monggo seberapapun hasilnya mangke badhe diumumkan diinformasikan silakan. Ataupun non sewu sing dereng maringi, dereng nyukani saged mangke menghubungi panitia. Pok bilih panjan badhe sedekah dinten menika badhe ageng tapi kalau mas boten berto kathah maka saged mangke menghubungi panitia. Mutlak hari ini infaknya bukan untuk mengganti dana pengajian tapi mutlak kangge ngrewangi pembangunan makom Bukit Danggi kalian makom Mbah Keramat wonten Kelurahan Kedawang. Ngaten nggih. Mudah-mudahan sedekah panjenengan saestu kangge nolak balana rezeki ngambata manfaat ing ngambata barokah. Amin Allahumma. Lanjut. Teras kula maringi sedekah akeh Pak Ketua DPRD, Bu Camat, Pak Lurah, Bu Lurah maringi yo kathah-kathah. Mula kula mangke niki semrap Pak Ketua DPRD maringi 500. Bu Camat maringi 700. Pak Lurah maringi 1 juta tapi kan sepisan toh. Lah niki kita tugasnya niku ken konsisten. Napa konsisten? Istiqomah niku sing lebih berat ketimbang sepisan kok lek maringi. Lan jenengan niku Masya Allah rawuh teng mriki kan malah modale akeh. Bayar bensin, rombongan odong-odong, tumbas stiker kloso, anake njaluk cilok, tuku pentol, tuku es, ditariki sumbangan, parkir ben bayar. Apa malih sengaja niki wonten pasar tumpah niki? Lah, kondure mawon ana blonjo barang, mesti ya rawuh ta mriki malah modale kathah karena memang teng donya niki barang sing paling susah niku istiqomah. Mula ana pangandikan ana tastaqim tarbah, sapa wong sing istiqomah amangka bakar urip bejo. Kok ora ana sing amin? Terlambat. Nanti amin ben dadak dipaksa. Ulang. Ana tastaqim tarbah. Anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Yang genah notrok aku ben cetha niki. Ana tastaqim tarbah sapa wong sing istiqomah amangka bakal urip bejo. Allahumma amin. Istiqomah secara bahasa niku artine ajeg. Ajeg niku artine tidak ada perubahan. Nek ajeg ora ana perubahan ki kok rada bertentangan dengan cita-cita kita kepingin jadi orang beruntung. Siapa orang beruntung? Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Tapi mosok wis poso bulan Ramadan sawale telas malah niki mlebet bulan Dzulqa'dah kok uripe masih padha karo sing wingi. Mosok kok dina-dina ibadah duwe prinsip aku masih seperti yang wapal kabeh. Nek esi padha karo wingi namanya rugi. Rugi. Maka istiqomah arti secara tepat adalah di dalam sholat kula panjenengan sedaya dipun wastani ihdinas siratal mustaqim. Wong sing istiqomah adalah wong sing jejeg lan lurus anggen nglakoni ibadah. Memang paling susah niku istiqomah.
konsisten jaga bank sampah karena kuleran Kedawang menika pernah juara 1 masalah pengolahan sampah dan limbah. Tepuk tangan dulu dong. Tapi wau panitia titip pesen teng kula, tapi nggih niku Mbak mumpuni nek nembe-nembean mawon semangat, tapi sing paling susah niku ingkang konsisten. Bener niku ngendikane Pak Lurah lan panitia. Barang nek anyar mesti nyenengi. Sik kok kiu-kiu ki piye to? Sik kula niki badhe jelasaken istiqomah tak ulang. Barang nopo mawon nek anyar iku mesti nyenengi. Contone sandal anyar, klambi anyar, omah anyar, mobil anyar. Sik. Ki jenengan aja musik ahli bahasa. Menawi jenengan ngendikan aku duwe bojo anyar, berarti sampean ngarani aku ndek bojo lawas. Sembarangan. Kula wingi nikah niku statusnya gadis ting-ting. Wis dirayan. Bahasane wong Kedawang ngawur kabeh. Nek jenengan badhe nyindir kula, jangan bojo anyar tapi penganten. Lah ngono tok dadak diwarai sampean. Barang nek anyar niku mesti nyenengi. Contoh sandal anyar. Pak operator sound system jangan dirubah-rubah. Saya nggak suka kalau pakai echo. Nggih, soalnya niki kita di lapangan Pak panas banget niki. Jadi echonya diilangaken mawon yon bantuan monggo. Nggih, kecuali nek lagi mau sholawat. Nah, leres karena suara kula niku serak dasare, Pak. Banyak orang mengira saya itu keadaannya lagi kurang fit sehat. Padahal kula niki asli suarane ngeten niki. Jadi memang serak-serak berserakan ngono. Rasa meliku campur. Melu kondangan ora. Ora diundang. Ki model-model nun sewu kados jenengan kok tak undang tenggen kula. Kula kuwatir tenggen kula malah ngentek-ngentekno ngaten modele. Guyonan Pak nun sewu. Guyonan nggih Bu nggih. Matur nuwun Pak operator sound system karena memang suantane kula niku memang dari dulu ngeten niki. Nek ngangge echo niku malah mboten patoso jelas. Apalagi kita di lapangan terbuka nek ngangge echo niku mboten patoso jelas. Jadi jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek apalagi efek samping. Mantep niki sampai ndalu badhe wayangan niki. Ngagem sound system niki. Muga-muga berkah sound sisteme, lancar rezekine. Shallu ala Nabi Muhammad. Sandal anyar ora mung nyenengi tapi dicantelno ati. Bukti nyoto, sandal anyar sandal lawas. Namanya sandal manggone teng suku karo mantu kiai ra basa. Ulang. Namanya sandal manggone teng sikil. Sing tuwa rasa basa karo sing nom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh. Mbu sandal anyar sandal lawas, sandal niku manggone teng samparan. Tapi kok duwe sandal anyar digawa pengajian. Jangankan kecolong wong. Wong sandal anyare kepidak kancane, sing kepidak sandale sing lara atine. Nggih mboten? Berarti barang anyar ora mung nyenengi dicantelno ati. Nyatane sing kepidak sandale sing lara atine, berarti selama make sandal anyar tidak dipakai di kaki tapi dicantelno ati. Motor sekupi anyar dino dilapi. Gawe story maring WhatsApp. Jeleke yer delo-delo maring warung. Maring warung jarake 5 meter kok numpak motor anyar. Saking senenge duwe motor anyar.
dilalambaring dilapi wayah sore digawa jalan-jalan gesruk ning tetean. Sing lecet motore, sing loro atine. Barang anyar niku mesti nyenengi plus dicantelno ati. Apa meneh pengantin anyar. Pengantin anyar entut mawon mambune nanas. Oh ini aku wis ngalami. Jebule malam pertama kuwi rasane grogi banget Bu ya Allah. Saking grogi nanti wetenge pating kruwes. Bareng wetenge mules kok rasa-rasane kepingin ngentut. Tak pikir mosok nembe malam pertama melentut-entutan. Jaga image dong. Akhirnya tak kimput-kimput kuintut. Entut dikimput malah ora kena diajak kompromi. Dikimput malah monine dawa. Bojoku jawab, manise. Anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas. Pengantin bodol. Apa malah bodolan pengantin. Teng kamar Mbak Putri kepentutit. Mbak Kakung jawab, lebar mangan bathang opo? Anyar pancen nyenengi. Wong wingi aku ning jero kamar kesandung karpet. Wong aku sing kesandung karpet bojoku kaget. Aduh Dek, sing sakit pundine. Wong sing sakit bokonge sing sakit jempole sing delus-delus bokonge. Pengantin anyar. Beda karo nganten lawas mangkat ngaji kesandung suket. Mbak Putri kesandung bapake jawab matane. Paling susah niku konsisten alias istiqomah. Maka tingkat istiqomah dan dawam niku lebih tinggi tingkat istiqomah. Soale menawi istiqomah mesti kelakuan kebiasaan saya bab ibadah. Tapi nek dawam niku nembe artinya langgeng. Mendawamkan niku artinya nglanggengaken. Sedangkan dawam itu ada yang disebut daimul maksiat. Napa niku daimul maksiat? Orang punya kebiasaan, tapi kebiasaannya seneng gawe maksiat. Setiap tingkah polae gawe maksiat. Kejadian biyen kalau pernah punya pengalaman insiden kurang menyenangkan. Saya diundang teng satu daerah Bu Camat, tapi tidak akan saya sebut nama daerahnya. Hari ini seorang public figure, seorang tokoh asal ngucap nama kok orangnya tersinggung. Waduh, niki bisa kasus terjerat dan kesandung. Apa malah zaman undang-undang IT, walaupun tidak ada saksi mata tapi ada saksi lensa. Zaman media sosial, tukang ceramah kepleset sithik mau ngomong langsung viral, lek ndamel salah nggak ical-ical. Itu zaman sakniki. Maka memang public figure, mboten namung public figure. Wong-wong biasa mon ngendikan kudu ngati-ati, apa malah public figure. Mumpuni ceramah kepleset mawon sithik ngomong, waduh, lambeku iso mlebu rangkeng. Saya diundang Pak teng satu daerah, tapi kejadiannya itu sekitar tahun 2015. Diundang niku kula pangkat jam 8:30 dalu, selesai ngaos niku jam 11 malam. Dan ternyata ada bapak-bapak niat berangkat ngaji begini. Ya Allah, aku niat mangkat ngaos karo mumpuni. Mergo pikiranku lagi carut-marut, aku ngaji ketemu mumpuni ben pikiranku tenang. Sebab aku lagi pirang-pirang kesandung utang. Aku ora kepengin cepet nyarutang, sing penting aku ngaji pikiranku tenang. Saya niate. Tapi ternyata selama kondur ngaos piyambake bareng kali wangsule mobile kula. Dan ternyata piyambake kok meriksani plat nomor mobile kula rada mentolo, diapalake tekan ngomah jur dugi dalem go masang togel. Dan jebule ternyata alhamdulillah metu. Ternyata bareng menang togel tembus, duite nggo nyarutang. Luyane nggih tumbas gula kopi teh terus tindak tenggene kula.
Kepanggih niku pas Jumat pagi. Kalau tes kengetan mawon niki mergo radi unik niki cerita sehingga masih teringat nyata teng memorine kula. Panggih tiang sepuh kula kekali kelan kepanggih kali kula. Tiange matur nggih sae niku. Mbah mumpuni sepindah dalam silaturahim. Kaping kalipun pangapunten ingkang kathah badhe ngucapaken agunging panuwun. Sale kala wengi panjenengan tindak ngaos teng ngene desane kula langsung entuk hidayah. Mergane niku kula mangkat ngaji lagi carut banget pikirane. Jur ternyata kok aku kesandung utang, alhamdulillah. Baline weruh plat nomor jenengan, ternyata langsung tekan ngomah tak pasang go togel, tembus metu. Duwite nggo nyarutang nih, niki lewiyane silahkan gula kopi teh nggih medang sampean mumpuni. Plus kula badhe tanglet niku, kinten-kinten nek duit menang togel nggih nyarutang niku duitnya halal nopo mboten. Saya memang balik tanya sebelum saya menjawab. Bisa neng jenengan wani-wani nih kok takon model ngono sih, aku tak takon karo jenengan. Jenengan ki agamane apa? Islam tulen kula. Lahir aku langsung Islam mbak mumpuni. Sik jenengan niki mukalaf. Islam pun dewasa iso bedakno hak ndi batil. Lho kok sampean mawi takon, judi niku ya dari caranya sampai hasilnya haram kabeh. Kok wanine takon halal apa ora? Ya ujarku halal mumpuni, bisane halal. Lho sing tak pasang plat nomor kiai. Aku merenung tapi karo mikir. Ujar-ujar iki kiai nggo tutup geni neraka apa? Apa ngapunten ingkang kathah, jujur itu menyakitkan. Saya sampaikan dengan begitu amat sangat mengerikan, Pak. Wong barang nemu mawon. Contoh, jenengan kagungan tangga duwe wit pelem. Peleme tiba dipundhut kali jenengan langsung didahar tanpa izin terlebih dahulu karo sing wit pelem. Itu namanya barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram yo ora, nggak cetok, samar, walaupun nemu niku kan durung jelas duweke sapa. Lho kok langsung didahar tanpa nyuwun izin karo sing bersangkutan, berarti kan samar, halal ora, haram ora, namanya syubhat. Sedangkan Kanjeng Nabi ngendikaken kali Sayyidina Ali karramallahu wajhah, anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Aku lagi serius banget iki. Apa meneh alisaku ngene iki. Lagi serius banget iki. Ngendikane Sayyidina ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah bahwa ternyata wong kok kebiasaan mangan barang samar, barang nemu ora cetha, maka menjadikan hatinya gelap peteng. Nek wis mangan kebiasaan barang syubhat, kok kebiasaan mangan barang haram, maka hatinya tidak hanya gelap, tapi hatinya mati. Wong kok atine mati, sudah tidak punya rasa kemanusiaan. Utang, korupsi 270 triliun mung cengar-cengir. Mergo napa wis mangan barang haram niku, wis dadi daging, sehingga susah menerima hidayah petunjuk saking pangeran. Boro-boro mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, bablas ki rada mending wis pernah mlebu. Tapi nek wong atine mati, Pak, diparingi masukan boro-boro mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, mental mbelek meneh, Pak. Soale napa? Atine mati. Maka orang kok punya kebiasaan makan barang haram, disengaja atau tidak disengaja, setitik apa meneh kathah, ibarat kulit keslomot tegesan. Halo, ibu-ibu tahu tegesan enggak? Tegesan niku puntung rokok. Cara piyai mriki napa? Sami tegesan utawi sing ra dicetha ya mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keslomot bara api. Bara api ki cara Cilacap bamba, cara Pantura Brebes mrikot nyebute wangwa. Cara mriki what? Wawa. Mawa beo.
Oh mboten mawa geni. Iya. Aku nembe krungu ana mawa. Tekan ngomahku takoni karo bojoku mumpuni ngaji karo wong Kedawang entuk apa? Mawa. Mawa. Wong mangan barang haram sithik apa meneh kathah, sengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keslomot mawa. Mawa. Ki merongos-merongos mumpuni ngomong mawa. Niki tangan saya tidak keslomot mawa, tapi kecakar ibu-ibu ting pengajian. Di mana-mana ibu-ibu niku nek salaman ki aku ya ora ngerti. Ki tenagane campur Samson apa piye to? Niki kala wingi kecakar teng Kudus mergo salaman kula ngangge tangan kali piyambake niku mang sak ragel grawel-grawele. Lah niki tangane kula bekas cakaran ibu-ibu. Kula titip pesen ya karo bapak-bapak ngapunten. Kula nyuwun tulung banget karo wong lanang-lanang, Pak. Niki bapak-bapak nek dugi dalem kirane ibu-ibu kok arep mangkat ngaji tulung kukune todo diketoki dhisik, Pak. Kadang nek aku wis kecakar kena kukune ibu-ibu aku batin ki muslimat apa trio macan ngono. Salaman kok nyakar-nyakar. Nggak apa-apa sih, kula ya seneng. Cuma niki bukan keslomot mawa. Wong kebiasaan mangan barang haram ibarat kulit keslomot mawa, mesti ana bekase, ana bekas. Nek kepingin duwe dzurriyyah saleh-salehah, kula tak takoni. Putrane ngaji, sae mboten? Sae. Tapi antuke mbiayani putrane ngaji dari hasil mindai patoke tangga. Mboten saged dadosaken lare soleh-solehah karena tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik pula. Sebab napa? Ternyata mbiyen bapaknya Imam Syafi'i statusnya masih bujang. Bujang niku perjaka. Perjaka cara mriki? Joko. Mawa Joko. Rapopo, aku belajar basa Semarang ben iso urip dadi mantu ting Temanggung. Mawa Joko. Bapak Imam Syafi'i statusnya masih Joko bujang. Ternyata melakukan perjalanan roda tepi, di tengah perjalanan ketelasan sangu bekel. Akhirnya bapaknya Imam Syafi'i memutuskan untuk rehat sejenak. Tapi ya mongsa mandap-mandape. Ternyata mandape tenggene tengah hutan di pinggir kali. Ternyata ngucap, ya Allah, kula kok niki sangu mangkat ngaji, kok rada ketelasan sangu. Kula nek dipari rezeki kali jenengan ya mesti kula tambah gede syukure. Ngucap ngaten nembe klakep mingkem, ternyata di pinggir kali ada jambu keli. What is a keli? Keli is a kinter. What is a kinter? Kinter is a kendang. What is a kendang? A kendang is a hanyut. You know hanyut? Ah yes, I do pakdel. Hanyut keli. Ternyata bareng ono jambu keli dipungut teng Bapak Imam Syafi'i. Kemudian nganti ngucap alhamdulillah ya Allah, kula nembe njaluk kok langsung dikei. Matur rembano niki rezeki saking panjenengan, kula tenanan didahar nembe telah separo. Bapak Imam Syafi'i niku rada ngranjel. Ya Allah, kok aku asal mangan ya. Nek aku mangan jambu berarti ana wite. Nek ana wite berarti ana sing duweni. Nek ana sing duweni berarti ana sing ngrumati. Ya Allah, aku kok asal mangan durung njaluk ikhlase sing duwe. Keweden niku Bapak Imam Syafi'i. Akhirnya diputuskan mencari siapa yang punya menika jambu, disusuri sedawane perjalanan sungai, ketemulah ada perkebunan jambu rada wiyar. Ternyata lagi panen raya. Ditangletilah menika sing lagi panen. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Monten napa Mas? Ngapunten Pak Kaji, napa leres panjenengan ingkang kagungan perkebunan jambu niki? Nggih leres kula piyambak. Wonten napa Mas? Ngapunten sangat Pak Kaji. Oh niku lagi perjalanan tebih ketelasan sangu. Lah kula njaluk rezeki karo pangeran kok jambune jenengan ki liwat.
Kula kintu rezeki saking panjenengan, dados langsung kula pangan. Lah niki entek separo, niki paroane kula wangsulaken. Lah kalih jambu separo sing pun terlanjur mlebet teng padarane kula nyuwun ikhlas jenengan nggih Pak Kaji. Kula punyun pangapunten jenengan ikhlas napa dereng? Piye ya Mas? Wong wis kadung mlebu weteng kok nembe njaluk izin. Ngene Mas, nek jenengan kok njaluk ikhlase aku, supaya aku tambah ikhlas karo jambu separo sing sampean pangan, sampean kudu kerja nyambut gawe karo aku 3 tahun tapi ora bayaran. Napa jawabe Bapak Imam Syafi'i? Nggih Pak Kaji, nek panjenengan ikhlas ngaten, nggih tak sanggupi. 3 tahun bu pinten tahun, nek panjenengan ikhlas ngaten tak lakoni Pak Kaji. Tenanan. Selama 3 tahun niku ndak nerima upah. Hanya dipun paringi darang 1 hari niku cuman 2 kali baju petelasan nggih nyambut damel. Setelah 3 tahun berlalu, Bapak Imam Syafi'i ngucap, Pak Kaji, dinten niki kula pun jatuh tempo. Pun 3 tahun kula kerja kali jalan boten bayaran wong kula pancen njaluk ikhlasin jenengan. Senajan jambune pun kula pangan lan wis 3 tahun kepengker kula tokke. Lah niki kan pun 3 tahun, pun ikhlas napa dereng jenengan? Piye ya Mas? Aku ki rasane ati granjel bae. Dadi ngeten, nek sampean kowe sing golet ikhlase kula supaya aku tambah ikhlas, sampean dina iki kudu rabi karo anakku wedok. Ya Allah, Pak Kaji. Ora usah mawi diperintah niku sing tak arep-arep. Kapan kula nikahi putrine jenengan? Loh, aja kesesok GR sampean Mas. Anakku wedok sing arep tak nikahke karo sampean, ngapunten. Orangnya kekurangan fisiknya. Matanya buta, kupingnya tuli, kakinya lumpuh. Lah ki menungso podo Pak Kaji. Menungso Mas anakku wedok. Piye Mas? Sik Pak Kaji tak pikir ya. Kok berat temen ya? Picek aku ganteng ya daerah weruh ya Pak Kaji. Budek meneh. Dundang sayang ya ora nyauri. Luwih-luwih lumpuh meneh sikile. Tapi kan sing lumpuh sikile ya Pak Kaji. Ora masalah sih kena diarah berarti ora apa-apa lah. Ya aman. Kapan kula nikahi putri jenengan? Ngesuk pagi. Loh kok keseso Pak Kaji? Lo dereng siap nopo-nopo kula nggih dereng gadah mahar. Ora usah mahar-maharan Mas. Mare sampean nikahi anak wedok cukup bimahrul jambu separo sing kala wingi biyen dipangan 3 tahun kepengker. Ngaten niku Pak Kaji? Hooh. Keesokan paginya Bapak Imam Syafi'i wis ganti status tidak Joko tapi calon pengantin kakung. Lah sing akhire wali nikah saksine kampun siap, Bapak Imam Syafi'i lagi ngenteni. Kayak nganten wedok ora metu-metu ya. Arep tak titeni iki sikile ngambah lemah apa ora? Jebule ora ditokke karo bapake, dirahasiakan terlebih dahulu. Antuk ijab kabul nganten wedok teng lebete dalem, teng jawi teng teras. Bapak Imam Syafi'i ijab kabul sah gene ngalampahi abdur nikah. Bareng wayah bengi karena sudah sukses sah jadi suami istri, terjadilah malam pertama guys. Pas bengi malam pertama Bapak Imam Syafi'i langsung nuju daleme nganten wedok. Arep ketok pintu tapi kemutan. Ngapain ketok pintu wong budeg? Yora krungu. Akhirnya langsung mlebet. Jebule lampune padang sangat. Jor ternyata dihias begitu indah kamarnya. Tetap Bapak Imam Syafi'i ngagem adab. Walaupun tahu istrinya tuli budeg, tapi Bapak Imam Syafi'i ngucap salam walaupun tidak mungkin dijawab salamnya. Pakai adab. Assalamualaikum. Ternyata beberapa waktu kemudian ada suara jawaban. Muncullah seorang gadis cantik jelita, tergerai rambutnya panjang dan ternyata wayune luar biasa. Gede dhuwur lencir kuning, irunge bangir mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya mumpuni.
Lek ngguyu aja ngece sampean. Ngguyune body shaming niki. Saking ayune putrine Bos Jambu nganti semok, denok, montok. Ini pakai kol-kolah kubro. Bapak Imam Syafi'i kaget. Kok ora kaya sing diceritake mara sepuhku ya. Akhirnya saking kaget jur seneng sujud syukur, langsung ngucap syukur ora mandek-mandek, langsung terjadilah kiu-kiu cukurukuk. Wis ngalami. Beda nganten niku benten tirakate. Beda rumah tangga, beda ceritanya. Maaf, bojo kula alhamdulillah santri Tegalrejo, santrinipun Mbah Khudori. Alhamdulillah memang 11 tahun teng pesantren sampai hari ini dan detik ini walaupun pun alumni tapi tetap kepingin kita niku ya golek ilmu teng Tegalrejo. Terus memang rencana insyaallah ngesuk cita-citaku anaknya 11 bu. Cita-cita kan harus optimis toh. Dato nek anake 11 niku ya tak titip-titipke teng pesantren-pesantren. Ben ketika kula sesuk wis ora nono anak putu kabeh sing padha ndongake karo tiyang sepuh rencanane kula begitu wong kula wingi resepsi teng Temanggung tenggene bojone kula ternyata Pak Lik padene bojone kula alhamdulillah niku wonten keturunan gen kembar. Dados putra-putri niku kathah sing kembar. Mula tak pikir-pikir ya anak 11 ya aku meteng ping 6 bae ora apa-apa lah. Meteng loro ngaten niku. Wong babaran kepenak to, Bu? Lah ya tarik napas karo ngeden tok ya kepenak to. Tapi nek anakku 11 kaya-kayane bojoku ora kok berkatokan ya, Bu. Banyak ijazah, saya hanya titip pesan kepada rekan-rekan seumurane kula yang belum nikah. Mas-mas, mbak-mbak ataupun jenengan sing pengantin lawas, pengantin expired kadaluarsa. Ya midanget ya ora apa-apa lah. Begini, malam abdun nikah, malam ijab kabul, niku contoh ngeten. Paginya ijab kabul. Maka malamnya itu adalah malam di mana tidak tertolaknya doa pengantin kakung dan pengantin istri. Niku lagi mandi-mandi nih dongane. Sampai idoe mandi niku. Dados malam di mana tidak tertolaknya doa nganten lanang nganten wedok, maka manfaatkan untuk kata-kata eling karo pangeran supaya tidak terburu nafsu. Eling kali pangeran kan ono lantarane kaya to salat taubat, salat hajat, kemudian mujahadah. Ya memang nahan sabar kali noto pikir, noto mental. Niku justru luar biasa. Rada mending niku bojone kula pikantuk ijazah namung sak wengi. Lah wonten rencang santri pikantuk dawuh selama 40 dina rakuk deruk dhisik, Bu. Nganti niyeng. Ya nemung 40 dina ya mung sekedap to, ora nganti niyeng karena ya niki namanya ngatur nafsu supaya tertata nafsune sae. Tetapi kok Bapak Imam Syafi'i langsung cukur-rukuk. Loh, tirakate wong ki beda-beda. Lah tirakatnya Bapak Imam Syafi'i di atas rata-rata kita wong awam. Karena ternyata setelah kiuk-kiuk cukur-rukuk waya subuhan kramas, kramas subuhan. Nanti kebablasan lah. Kramas subuhan, lebar subuhan Bapak Imam Syafi'i cepet-cepet manggih karo marang sepuh. Pak Gaji, ngapunten. Berarti kalau wingi jenengan kuwi ngapusi ngeprank kula. Lah, GR temen ana mertua ngeprank mantu. Loh, jenengan ngendikan Pak Gaji, putrine jenengan niku ya picek budek ya lumpuh. Nyatane mau bengi tak cicipi ora. Ngeten Mas. Aku ora ngapusi sampean tapi aku ngetes. Mergo anak wedok niku lain daripada yang lain. Anak perempuan saya memang buta, picek, iso meriksani tapi ora kanggo meriksani barang kotor, maksiat, madorot, apa meneh barang dosa. Yang kedua, anak saya memang tuli, budek, iso ngrungu
tapi ra pernah talingane kanggo ngrungu barang dosa, barang maksiat, apa meneh barang-barang gosip yo sartinah ngrasani tanggane. Ra pernah. Dan yang ketiga, anak saya memang kakinya lumpuh, iso mlaku, tapi samparane ora kanggo mlaku ning barang sing ora diridhoni karo Gusti Allah. Setiap mlaku kepingin golek ridhone Allah. Tak pikir jenengan 3 tahun yang lalu datang ke saya hanya gara-gara minta izin jambu separo sing wis kadung mlebet teng weteng. Tak pikir wong aku dijaluki jambu sak keranjang ya tak kei jenengan. Tapi kok pemuda sekelas jenengan jaluk halale kula mung gara-gara jambu separo teng Padaran. Tak pikir jenengan adalah laki-laki pemuda yang bertanggung jawab dan selalu menjaga kesucian rizki, maka koyo kayane Allah memang ridho sampeyan dadi bojone anakku wedok. Maka lahirlah Imam Syafi'i. Siapa ulama yang tidak kenal karo Imam Syafi'i? Bahkan ternyata Imam Syafi'i waktu lagi teng kandutan lain daripada bayi yang lain. Bayi lain rata-rata 9 bulan 10 hari teng kandutan, tapi Imam Syafi'i teng kandutan nganti 4 tahun, guys. Ku angger lurah Kedawang, kok 4 tahun teng kandutan ibu metu-metu brengosen. Tapi karena Bapak Imam Syafi'i selalu menjaga kesucian rizki dan ibunya selalu menjaga kesucian indera perasa, lahirlah putra putri ingkang diridhoni Allah, anak-anak yang ahlul jannah karena memang dari Bapak Ibu yang sangat menjaga kesucian. Saya hanya titip pesen di acara sedekah bumi dalu menika siang menika kula panjenengan sedaya dipun paringi pirsa urip teng bumine Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah ben berkah hasile karena dari cara yang baik mudah-mudahan andadosaken berkah yuswane kula panjenengan sedaya manggen teng alam donya. Amin Allahumma. Sik niki pun jam pinten ngomong-ngomong jam pinten? Jam pinten? Jam 10. Ki matane aku ora picek ya, Bu. Takoni bener-bener ku ya. Ngapusi. Jam 12 kurang seprapat, guys. Dalam minggat wau jam 11 Pak Lurah, Bu Camat, Pak Ketua Dewan lan Bapak Ibu sedaya para tamu undangan. Insyaallah niki nggih mpun cekap nggih Bu nggih. Dereng. Nek dereng cukup nanggap dhewe. Soalnya ngapunten ingkang kathah wau persetujuan cuaca yang begitu panas dados niki mulai gasik. Remen lan bingah kula Pak Ketua Panitia karena memang wau boten wau malah sedaya kepemerintahan di Kota Semarang ternyata sangat-sangat disiplin. Bu Camat, Forkom Pincam, Forkom Pindad juga semangat. Tepuk tangan dulu dong buat Kelurahan Kedawang yang dipimpin langsung oleh para pejabat-pejabat ingkang adil. Mudah-mudahan para pemimpin di Kota Semarang dijauhkan dari sifat yang zalim. Dados pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat-sifat maksiat. Kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Lo sampun kondur min Ibu, masih duduk sawetawis. Lo nyon 2 menit mohon sekedap. Mari kita hikmat mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami kalian Bapak Kiai. Kula mboten wonten mimpin doa karena yang pertama kula namung sak derma santri, jadi tetep Kiai kula, guru kula, tiang sepuh kula lan bojo kula titip pesan tetep doa dipun imami kalian para masyayikh kersane amberkahi pengaosan. Dados samangke kula suwun 2 menit mawon doa dipun imami Bapak Kiai, sak bibare doa mangke panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Ibu Camat matur mbanun sangat mewakili Ibu Wali Kota, Pak Ketua Dewan matur mbanun sangat, Bapak Lurah Kedawang matur mbanun sangat dan Bapak Ibu Lurah Kelurahan sekecamatan Banyumane ugi matur mbanun sangat. Sedaya lepetnya nggih pamunten, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat pembawa acara, semoga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Ya Rasulullah
nabi laka syafa'at wa hadza matlabi ya nabi ya rasulullah ya nabi laka syafa'at wa hadza matlabi ya nabi ya rasul sambil silawat